Wis kiripan ning omah pura iki ya. Ari Rizal. Karep PR. Mas mangger PR barang. Kok aku lho ora ngarep PR. Lah, aku dumpung bola-bali kok ad. Aku kok dadi Yo wis rodok. Garap-garap kok batin kok. Masa aku pengen terus dong. Ya kok ayo garap-garap. Ayo aku tak diterus film ngene. Ora. ngene kok golek sik dial. Oh iki PR pan tak mocoke. Oh sik ra tak ku gen jan blengki tak dindirke sik topinge. Khusus PR kanggo Bang Zali dan Sarpani. Waduh lah kok aku. Piye iki? Gurune iki waduh ngeluali. Heeh, winginan iki nganu Wan dituliske karo gurune khusus calur toke Wan. Oh lah kok iso lho Oh, bro kok ora mangkat salah kok. Waduh. Payah wis. Oke, yang pertama, coba jawab bahasa Inggrisnya pintu opo. Kok sik aja baler-baler baleni. Coba jawab bahasa Inggrisnya pintu opo. Hah, aku kenal. Opo? Kok sik iki jawabane dor. Wah. Ganti iki. Ali jawabane dor. Lah kok ganti maneh? Kudu kuwi jawabane dor. Dor. J A W A B. Dor. Wah, kuwi iki. Lah asli jawabane dor. Wis pati loro. Bahasa Inggrisnya buka pintu. Ah, pricil kuwi. Apa yo? Bola-bali krungu. Open the door. Oh, yo. Aku ke langsung pricil karo aku kuwi. Oh. Coba open the Dor lah ngono. door. Pan nomor 3 Pan. Soal terakhir nek bener tak kei biji 100 plus alo. Wow. Oh. Nek biji 100 entuk plus alok lah Bang. Wih, bisa. Iya ta. Ya, kowe. Iki kudu betul iki terus kesana entuk alok barang kok. Bahasa Inggrisnya pintu ora dibukake. Apa ngerti prakepan? Ah, kena aku pricil. Piye? Iso ora? Ngerti ora jawabane, Pan? Ah, ngerti aku iki jawaban yang dibune ya.
iki jare ngene jawabane piye?